Naliko cilianku, aku nate dikandani karo bapakku. Besok yen wis nyambut gawe, sing sabar lan aja grusa-grusu. Munda iso gawe cilakane awakku. Ngendikane bapakku, luwih aji keselamatanku tinimbang bondo donya kang dadi hasil saka nyambut gaweku. Lur, pancen nalika nglakoni urip ning donya, akeh wong kang mung mburu bondo lan kesenengane sing liya. Apa wae ditindakno mung kanggo mburu raja brana lan nuruti nepsune bloko. Nganti kadang kala keselamataning diri ora dipikirno. Lali yen kabeh mau bakal ora digawa nalika menungso ninggalno donya. Ora rukun karo sedulur lan tangga, angger-anggere negara lan agama uga ora dikatekno. Lur, elingo pitutur Jawa, seluman selumun selamat. Kang ngelingake awake dhewe supaya nalika nglakoni urip ning donya kene iso nata ati lan lakune. Satemah diadohke saka cilaka awake lan nemoni keselamatane. Sing ati-ati lan aja grusa-grusu uripe, amarga apa wae kang diduweni bakale ditinggalake. Lan uga aja nganti nglalekake Gusti kang paring keselamatan marang awake dhewe. Sabdane Gusti uga wis ngendikake mangkene, keselamatan kuwi tekane ya mung saka panjenengane. Mula lur, ayo padha digatekno uripe iki. Ngrumangsani yen urip iki kudu ati-ati lan tansah nyedhak karo Gusti. Keselamataning diri kuwi bab kang banget aji. Wis ya lur, elingo seluman selumun selamat. Aku pamit ya, Gusti berkahi.